10.000 mencari teman. Yuk. 10.000. Gini. 10.000 mari guyu. Oke. 10.000 mencari teman yuk. Kene. Iki opok merasan-rasan. Yuk 10.000 mencari teman yuk. Oke. Sing saset wat-wat ngono lho. Pemuda lemah. Yuk 10.000 mencari teman yuk. Kene, ya ngono. Yuk iki pemuda ngombene jajus. 10.000 mencari teman yuk. Eh, kene tak tutup. Lah. 10.000 teman kene, kene. Aku angka ikut ae yo. Sing saset. Oke. Aimu no bar angka ikut tok kowe. Awakmu melok mangku pura. Melok yo urun no. Nyuci. Oke. Urun pura. Ikut. Ikut apa urun? Ikut. Wes lah ikut berarti awakmu bagian ngeruk ita ini. Cuh, Rin. Yo. Oke. Halah. Waduh tipis sik geger ae. Andelin. Lah iya, wong saiki lo nguyuh lembayar le. Apa meneh uyuh kental? Apa yang uyuh kental? Kuwi anyang-anyangen, Rin. Kowe iki kemeruh. Eh, ya. Raimu nok pler-pler. Kowe cewek rong resik kok e. Kowe iki jek bocil. Nah, budal. Yo. Aku piye? Eh, kowe yo mbuh arepe karo keluargamu, arep sapa yo urusanmu, ya Kang? Heeh. Eh, duitmu? Piye to iki? Piye to iki? Daripada kowe mangku pura mending tak pangku dhewe kene lho. Hoto mau? Tenan piye? Arep nandi lho iki jane? Ya purono. Awakmu kae aku tak iki. Oke, ya. Aku piye iki? Alah, kowe urusanmu karo keluargamu. Nyapa entrut kene? Mbak Mindul, sampean arep? Gak. Moh ya, moh kere. Mangku pura neng karaokean, deme pupu sampe munggah neng Semeru. Mangku pura